Prabu Jaya Sudarko tinimbangane aku bali mesti tugel guluku belum dadi deking pengamun-amun tak lakoni negara Ngamarta. Ah dalah bagus bagus tegese wong kendel tegese wong kendel kowe wong kang ora jire getih wedi mati yen ngono kowe wani nampa penantanging Baladewa aja kok jamak lumrahing kita nadyan dewa mudun wae ora bakal wedi yen to palangi karepku ning Boyong Wara Drupadi. Eh Sudarko ana barang tak gawe saya mburu perang tak gawe saya mburu perang sapa sing cilik gedene sing ngulih kadhetane Baladewa menang Boyong Wara Drupadi kowe iso nyempal bebau ning kiwa tengen Baladewa Drupadi boyongan walah dalah yen ngono ngendi papane wong netre kadidayan antaraning aku karo Prabu Baladewa kira-kira menang sapa lakon aku nyempal bahwa kita tengok bolo dewa yang itu bisa mboyong bolo dewa aku kian cangkep nusa penasaran para pemain jajalanan nantak karo bolo dewa orang ngerti mana noto mandiru Prabu Baladewa parah gue cinti juga ngakiran pengen modar merubat gue biar so suarani poner ombak nyambut Yeah.
wis mlaku sajuru-juru Wadyabala saka negara ing Parangkencana. Jaya Sudarga tak enteni ora iso ngaturake putri saka negara Ngamarta Dyah Ayu Drupadi mulai nang negara Parangkencana cetha nek kowe dadi Banten. Nganti aku ra kelakon dhaup karo Dayiwara Drupadi. Oh, terima kukut jagating Prabu Patoko bawersai negani ngati. Sumbar lindu bumi kunjing kumelu dukundur getuk omong lumembak penyukang kumambang om kok wonten jauh sinuwun. Bilung wonten timbalan sinuwun. Wektu dina samengko kaget rasane atiku. Nggonku sowan marang rasane sinuwun Prabu Patoko Bawursari. Prabu Jaya Sudarga entuk kewajiban kok. Nuwun sewu. Entuk kewajiban opo? Yen tak gawe angel mesti bakal dadi angel, yen tak gawe gampang mesti bakal dadi gampang. Mergo aku entuk kewajiban ora bakal bedah negara, ora bakal ngrangket ratu. Nanging kewajibanku ya kuwi mboyong putri kok. Mboyong putri, ya. Mboyong putri pundi? Sang Prabu Patoko bawur saya sembanku gandrung-gandrung kapinangu kelawan sawijining putri saka negara Ngamarta. Kang pewangi Dewi Wara Drupadi. Mula aku kadawan suwe lumrah apa negara Ngamarta mboyong Wara Drupadi. Mongko nek aku ora entuk gawe bakal tugel janggaku kok. Yung. Loh, he? Sinun Prabu sembahane awak Dewi Prabu Jaya Sudarga arep nyuwun Dewi Wara Drupadi. Kandhani sing apik-apik. Wong sing jeneng ora dong ki wajibe dikandhani, ripodene dikandhani berguguk ngutawaton ya wis ora piye-piye ade ora kleru ngono ya. Nuwun sewu. Napa sampeyan prisa kaliyan Wara Drupadi? Wara Drupadi putri Ngamarta nggih, statuse sampeyan ngerti mboten? Tegese piye kuwi? Wara Drupadi niku sampun mboten legan melih. Ning niku wonten ingkang mengku Wara Drupadi niku garwane Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa niku pengarepe para Pandhawa niku ratu negara Ngamarta. Nek sampeyan arep mboyong putri kok putri sing pun kagungan garwa niki mengke wurung ora wurung mesti dadi pasulayan, kurang-kurang bejane dadi regejegan. Mergo Wara Drupadi niku wis duwe bojo. Kula ngertos nek Sinun Prabu Puntadewa niku nalindra sing lila legawa lair terus sing batin.
Nuwun sewu, nadyan to dijaluk bandane, nadyan dijaluk mati uripe kanggo kabagyaning wong liya, Prabu Puntadewa bakale ikhlas. Semanten ugi bab garwa. Nek pancen sampeyan niku ngersake tenan, Prabu Puntadewa niku bakale maringake ning sing ndrawasi adi-adine. Adine Puntadewa sapa? Werkudara. Janaka Nekula Sedewa niku nyemelangi kabeh. Monggo durung mengkene teng mriku wonten sedulure lanang Narendra Ndrawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Durung mengkene teng mriku wonten Narendra Mandra jejuluk Prabu Baladewa. Niku ratu-ratu sing ora tahu negarane ketekan mungsuh mergo kondang Dikdaya. Nuwun sewu, sampeyan ya wis aku diutus Boyong Wara Drupadi. Aku wis aku. Monggo Sang Prabu Pandhaka bawa sari paling dawuh nek aku nggawa orang nggawa bali utawa orang nggo Boyong Wara Drupadi bakal ditugel janggaku. La la la. La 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 la. Kuwi senengane ngono kuwi padha. Ya neruske kowe ndak sare ra kompak kok ya, Kak. Iya. Sampeyan pun saku. Wis. Waduh. Lah terus pripun? Mula kowe tak undang tak kon nuduke menyang ngendi papan denunge negara Ngamarta. Yen wis ngerti negara Ngamarta, kowe ora sampe melu kok. Tak suwune dhewe. Yen wong-wong Pandhawa ora menehake negara Ngamarta utawa Wara Drupadi sak boyong marang negara barang kencana. Rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak butung. Nggih, ngatos-atos. Nek enten sing ora entuk tegese enten sing mepalangi sampeyan mang mundur mawon. Ampun pisan-pisan wani kali wong Ngamarta niku wonge mbebayani kabeh. Nek sampeyan nekat wani kula kali bilung mengke rekoso nggawa mayit. Mayite sapa? Mayit sampeyan niku. Mergo ra urung sampeyan mesti tekaning pati nek nganti wani karo wong Ngamarta. Mergo wong Ngamarta niku digdaya sekti kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding boboting yuda. Tinumbak bengkong sinuduk putung jinegal ora iso riba ginebruk ora ngrasake apa-apa niku wong Ngamarta. Nek sampeyan wani bakal meksa Mbayang Wara Drupadi ora ngalah nggih sampun. Sampeyan nyuwun weling kali kula napa tengisor cungkup napa tengisor semboja. Kok nun nek tapi pitung-pitung nggih mung ora tekan gone nggih kowe mancing kampungku kok nggih tuduhno dalane negara Ngamarta Prabu Puntadewa saandane adi-adine kabeh para Pandhawa ra meneki Wara Drupadi sungsang bawana bali ngatos-atos nyuwun yo kok. Oh,
Serno. Oh,
Jimat semban kulo Koko Prabu pengayoman kulo ing Durwati Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu pesasat kadidilu mampeng manci peteng kepapak obor sosro biar padang terawangan manahipun ingkang rayi ngamarto yayi pengajaping manah namung daya-daya prapteng negari ngamarto sasampunipun ing ngrakata mulih sowan wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika lajeng kepareng kula cumadhung dawuh menggah menapa to wigatosipun dening paduka andangu dhateng pisowanipun ing ngraka yayi iya yayi sewu-sewu kalepatanipun ing ngraka pun mandura tadawadana nalika semanten anyar ngiku sowan dhateng negari Durwati kedadak yayi Prabu nembe badhe bidal dhateng negari Mandu Ngamarta mila tumuling ke ngeroko yang manduro nderekaken jengkaripun kadangku Yayi Prabu Ngamarta inggih koko Prabu mboten dados sabab saking menapa jenyatanipun menapa ing bandhe kula aturaken dhateng koko Prabu Durwati
menika mboten babakan ingkang siningit lan saged kapireng dhateng sinten kemawon Koko Prabu. Alah-alah mulai ngaten tu mulai kababarno. Menapa wigatosipun dening Patuk Yai Prabu Amiji dhateng swanipun ing Ngoroko ing Ndorowati mriku? Inggih. Yai kepan kula cemadhong dawuh. Koko Prabu mboten kandhi kanyono-nyono. Pawarta sumebar warata saindenging Praja Ngamarta. Malah sak mangke sampun kapireng wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta. Bilih pono kawani Ngamarta Kyai Lurah Semar Badranaya nandhang raga. Tegesipun nandhang sakit. Monggo kathah kang sami mestani bilih sesakitipun Kyai Semar menika madal saling usada. Sampun boten kirang-kirang nggeripun sami ngrawuhaken Brahmana Winasis sewa sugata yang para nimpuna supados maluyakaken dhateng sesakitipun Kyai Ismaya parandene gagar wigar tenantuk karya. Mila dinten samangke tumuli ingkang rayang ngrawuhaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Mugia suka pali damar dhateng para Pandhawa. Utamanipun dhateng Kyai Semar Badranaya ngemuti sarta metang. Bilih Pandhawa menika mboten saged pisah kelawan Kakang Semar. Menawi ngantos Kyai Semar sak mangke nandhang ruga, tuwin kelajeng-lajeng madal saling usada. Ateges menika ugi damel ringking para Pandhawa Koko Prabu. Kresna hakaku. Werkudara piye? Mula kang sangka kuwi netepi tembung gandeng Kresna hakangku menawa dadi kusiring para Pandhawa lan Pandhawa tansah ngayom marang piyayi loro siji Kresna loro Semar. Nadyan Semar kuwi derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan nanging tumrap Pandhawa Semar kuwi mujudake sawijining pamomong kaya ngapa dadine Pandhawa yen tanpa dimong dening Kyai Semar. Luwe-luwe Kyai Semar kuwi gedhe labuhe tumrap para Pandhawa. Mula yen to nganti Semar ora bisa waliya iki dadi jalaran bakal ringking para Pandhawa. Mula Kresna kakangku diatri rawuh ana ing negara Ngamarta. Sayekti ora ketang sithik paringa pepadhang lumantar pangandikaning Kresna kakangku. Piye carane lan crana apa ing kudu tindakake supaya Semar waluya nirmala jati jati temah mulya. Nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung jegur segoro aku ora bakal selak waton dadi sarana waliyaning Kyai Semar Badranaya. Semanten ugi kula Koko Prabu kula ugi mboten badhe selak nadyan kadawan manjing tumangan. Kula sagah nglampahi waton dados usadanipun Kyai Semar Badranaya. Koko Prabu nadyan ingkang rayipun kembar semanten ugi nadyan kula kadhawuhan beto barang ngawrat tuwin lumampah ingkang tebih waton dados sarana walinipun Kyai Semar kula ugi nderek Koko Prabu jagat dewa Bathara. Koko Prabu nggih kados pundi menika? Lho kados pundi piye? Lah iki rak kewajibaning Si Adi to. Kewajibaning Kyai Prabu Ndorowati minangka dadi pengayomaning para Pandhawa minangka dadi swing para kadang Pandhawa ngibarate Pandhawa ku kreta lan jarane Si Adi ning dadi kusire kreta lan jaran dina samengkono deng ora gelem lumaku. Mula budi dayanen piye supaya kreta lan kuda mau bisa mlaku meneh Kresna. Aja nganti silak marang kewajibanmu. Kresna sinayang manggelung mintanaken dewe kramaniro kanggo mitraning ing asto aneng asto dereng ngantos paripun sami Balacana kasarusuhanipun nenggih Prabu Jaya Sudarko nerpepeh pindha soto matarangan. Thank you.
sesumbar lindu bumi konjeng kumalu dukundur ketuk ongok bumi mbak penyukan kumambang ongok koko prabu dengan terus purnanggin kulo munjuk atur ngerso paduka menika wonten satunggiling nayaka ingkang sowan nitik busananipun menika wujudipun Nalindra yayi tumulika timbalana menapa wigatosipun dene wonten satunggiling Nalindra sowan menika kala wau menawi namung badhe ambebutek kanthi tentrem negari Ngamarta kedah dipun singkiraken inggih koko rabu kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca nok-nok yayi kisana sampun yunten kula tumambuk yekti sawek sepisan menika kula wanuk panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten sinambating sarta jejulukipun kisana nggih nami pasang kali mantabi dina bena kula duni dumawaing tawang tuwang sinuwun kula menika abdinipun Nalindra saking parang kencana najan kula menika rugi Nalindra nanging negari kula menika kejajah keperintah Nalindra ing Parangkencana ingkang jejuluk Prabu Patokol Bawursari inggih Prabu Kacepot inggih Prabu Kolosreng Prabu Patokol Bawursari nonton lajeng panjenengan sinten nami kula pun Joyo Sudarga Joyo Sudarga niki kasinggihan menapa kepara saestu bilih kula menika sowan ngabiyantur ngersanipun sinuhun Prabu Darma Kusuma mboten wonten kalih inggih kula ingkang namipun Prabu Darma Kusuma alah dalah nah ingatan mboten geser anggen kula sowan kroyo-royo nganglang jagat ngupaya negari Ngamarta dinten samangke sampun pinanggi lajeng keparengipun menapa sinuwun dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta ha iya mriku ngaten mugi dados ing kawulingan bilih Ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawursari nggih Prabu Kacepot inggih Prabu kula Srenggala wau gandrung-gandrung kapirangu jernyatanipun piyambakipun menika dereng kagungan Prameswari kula dinten samangke wonten satunggiling wanita ingkang sampun dados woting penggalipun sinuhun Prabu Patokol Bawursari mboten sanes kejawi namung putri saking negari Ngamarta ingkang wangi Dyah Ayu Wara Drupadi mila sinuwun sowan kula ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa menika wonten suka lelaning penggalih dinten sak mangke Wara Ayu Drupadi menika badhe kula boyong wonten negari kula Parangkencana badhe kula aturaken sinuwun Prabu Patokol Bawursari lan ing mangke dening panjenenganipun Sang Prabu Kacepet menika kala wau badhe winengku garwa minangka Prameswari negari ing Parangkencana sinuwun maning jajalan sekurtaning bawana iblis lanak babak anglayoni jujul anusi ana menungso sing nyela-nyela gawe geger kanan Gunung Ngamarta Nalindra jeneng mamoso lho menika wonten Nalindra ingkang jumeneng wonten ngajengan kula tepungke yen kowe durung tepung karo aku kenata mandra Prabu Baladewa waning pintu asi jladrana mung krasana sinuwun mandura ya dasar pranyata kowe sapa Joyo Sudarga wonten menapa dene paduka merpeki dateng jasad kula baliyo kandha karo Ratu Gusti jeneng Prabu Patokol Bawursari ya Prabu Kacepot jagat iki ora mung sak godhong kelor digelar jembar jagat iki wong wadon pirang-pirang akeh milih kena lha kok dadi kok lancang ngucap Ratu Gustimu bakal boyong marang Wara Drupadi apa ora melek pripatmu ora apa ora krungu kupingmu yen to Wara Drupadi garwaning Nalindra Ngamarta ya Prabu Darma Kusuma yen Ratu Gusti Prabu Kacepet mau bakal mboyong Wara Drupadi tekse bakal ngrusak bebrayaning wong Ngamarta. Mosok saiki kowe bali yo. Mumpung durung tak poteng-poteng kuandamu kowe bali yo. Kaya jeneng tangi ampurkaning Baladewa.
kowe aja gawe urup-urup marang ati ning Pulau Dewa. Kowe ora ngerti nata manduran arep nesu piye. Mula pikiran. Pikiran kudu bakal mboyo karo Drupadi. Iki mung nek nganti kowe ora gelem bali kriwikan dadi krocokan geguyon dadi tangisan, ngeca apa lak tandangi kowe. Apa dianggap aku gampang digetak no babi? Wis dadi anteping pikirku yen pancen Para Drupadura diparingake dening Prabu Jaya Sudarga. Tinimbangane aku bali mung ditugel guluku. Luwung dadi ndeking pengamun-amun tak lakoni negara Ngamarta. Ah, dalah bagus, bagus. Tegese kowe wong kendel. Tegese kowe wong kendel. Kowe wong kang ora jile getih wedi mati. Yen ngono kowe wani nampa penantanging Baladewa. Aja kok jamak lumrahing titah nadyan dia mudhun wae ora bakal wedi yen to parangi karepku ning boyong Wara Drupadi. Sudarga ana parang tak gawe sayembara perang, tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sing ngulih kadhetane ning Baladewa menang boyong Wara Drupadi. Kowe iso nyempal bebau ning kiwa tengen Baladewa Drupadi boyongan. Walah dalah yen ngono ngendi papane wong netre kadidayan antarane aku karo Prabu Baladewa kira-kira menang sapa. Lakon aku nyempal bahwa kita tengok Bolo Dewa yang itu bisa mboyong Bolo Dewa aku kencang Koko Prabu. Boten dawuh. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Drupadi menika garwanipun sinten? Nun. Drupadi menika garwanipun sinten? Lah menipun jagat menika sampun priksa nek Drupadi menika garwanipun Jaya Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojowe ora nesu kok panjenengan nesu menika? Nalaripun kados pundi? Modal. Sinde bojowe tenang. Wong sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Bus cangkeme. Perkutur aja ngawur gawar ngawur. Lho, anane aku ngene iki aku mbelani karo Yai Prabu Darmakusuma. Mergo gering tresnaku karo Yai Prabu Darmakusuma. Mula sapa sing ngucek-ucek katetremaning kula warga Ngamarta, Baladewa wajib mbelani. Kowe ngerti ora watake barep bojo kok bondo donya bojo kok bojo nyawane dijaluk wong dienggo kabagyane wong liya diwenehke iki ratu sabar dhewe sak donya ora ana sing ngungkuli mula kaluka kalukengran yen barep kuwi gedhiye wae putih mergo tulus lahir batine putih suci lha dadi malah kowe muring-muring. Apa kene ono sambung peteng karo Drupadi? Cangmu. Wah, nyatane kaya ngono. Kula badhe nyaosaken Drupadi dateng Nalindra menika. Yayi. Dipun reksa karana rajanipun Jaya Prabu Darmakusuma. Dipun reksa derajatipun Jaya Prabu Darmakusuma ing tasipun panjenengan menika Nalindra. Panjenengan menika ratu sing duwe prameswari, prameswari dijaluk wong diwenehke menika lajeng nyuwun sewu. Ratu Ngamarta menika mangke badhe asor. Asor derajatipun. Lha panjenengan boten saged nandingi ridhanipun Prabu Jaya Sudarga. Kula nyuwun panjenengan medal Jawi. Kula ingkang badhe ngajar Jaya Sudarga balat. Koko Prabu Ndarawati wonten dawuh. Kula nyuwun paduka kepareng nyandhet kamurkanipun Koko Prabu Baladewa mesakaken Jaya Sudarga menawi boten kasembadan boyong Wara Drupadi piyambakipun badhe dipun tigas jangganipun kula ngeman nyawanipun Jaya Sudarga mila Wara Drupadi badhe kula caosaken. Oh nggih ngestaken dawuh.
bila nono kulo tak ngoyak pelajari pun kau Prabu Mandura kulo semanggaken werku doro janoko melu aku manggir miyen kok dadak ngajak werku doro janoko kok ingetipun kanthi menika kersanipun kados pundi kulo mboten kepingin Joyo Sudarko dipun ajar wonten ing mriki kulo mboten badhe ngajar namun kulo badhe nututi tindakipun kau Prabu Mandura nyandet kamurkanipun kok dadak ngajak werku doro kenapa piyambak mboten saged werku doro iya kowe melu ora melu lho menika werku doro kowe melu kok janaka wonten dawuh melu ora nderek lah werku doro kan merjanaka menika pengen nderek kok panjenengan mboten pareng menika dos pundi lho werku doro kowe melu arep ngopo ora ngopo-ngopo aja goroh kowe mesti arep joto si ratu mau ora aja ngapusi werku doro nek ngapusi karo wong tuwa dosa ayo jujur joto si ora ora janaka melu joto si ora mboten mboten kok ora bu tenan tenan anu saestu kula menika namung badhe ngoyak kok Prabu Mandura rak ngono to janaka inggih iya to Werku Doro iya lho muni iya kok kaya ngece lho ora iki tenan aku arep duwe niat jotosi nek mbarep ora paring dawuh aku ora bakal piye-piye estu lho kok Prabu inggih inggih kula mboten badhe wantun Doro menawi ngantos panjenengan jotosi Joyo Sudarko mesakaken oh inggih inggih kula ngertos Joyo Sudarko namung ijin menawi dipun kroyok tentu pecah mila kula ugi gadhahi raos melas dhateng pun Joyo Sudarko mila kula nyuwun pamit Werku Doro Janaka aja keri koko Prabu mbok sampun nganti Werku Doro Janaka Werku Doro nggih melu ora we melu ya iya ya aja sok kaya ngono ya Di. Werku Doro kakangmu karo Janaka kakangmu kae sok kerep ngapusi aku. Inggih kok Prabu. Kula mboten badhe wonten Doro dhateng panjenengan. Aku ngerti. Koko Prabu Kresna, Werku Doro, Janaka kuwi anggere wis dadi siji. Mesti adat sabene sok ngrasani aku sok gawe perkara ning aja nganti ngerti aku mergi yen nganti ngerti ingsun mesti tak penging inggih isnaken dawuh aja kaya kakangmu inggih lah menapa kok Prabu mboten duka dipun apusi ora popo aku ora bakal nesu malah tak apura keluputane kabeh duh tobat wan kok Prabu menika enggak ada pambegan kok kados mekaten to kalau ini kok pengen kados panjenengan kowe dudu aku lan aku dudu kowe pambegane dewi-dewi ini wis tak kendhau lajeng para paduka aku tak ketemu karo Wara Drupadi ingeng wigati Wara Drupadi bakal tak caosake marang Prabu Joyo Sudarko menika ingkang garwa lho wis to kowe aja ngeyel kowe arep melu-melu kakangmu inggih wis tak kendhau ora tak jak blonjo kuwi. Nggih, wis monggo kok ora bulo dereaken. Ayo kembar mlebu jroning kedaton. Semawi kula dereaken. Trayoli binatang September Oktober November
manus maning jajaran pripun? Aku wis sowan ning Ngamarta. Nggih. Kabeh aturku wis tak aturake marang Sinom Prabu Darma Kusuma. Sinom Prabu Darma Kusuma ora katon duka, ora katon mangkel, ora katon sengkel penggali mergo nampa aturku yen Wara Drupadi bakal tak boyong. Ora kandhe kanyono-nyono ana ratu bule jenenge Baladewa. Munek-uneke karo aku, nantang karo aku. Ora ngerti sangkan parane bleh didupak raiku nganti kontal saka Datuloyo. Sapa lung? Baladewa. Niku Prabu Baladewa. Nek Sinom Prabu Puntadewa mesti ikhlas. Kula pun matur to, nika ratu sing sabare kliwat saka manungsa umum. Aja kok bandha donya, aja kok bojo, pati uripe dijaluk diwenehke karo Prabu Puntadewa. Kula kundang getihe putih ning sing ra trima. Dulur-dulure, kula rawuh pun matur ta. Baladewa niku dulure Prabu Puntadewa, bernak apane? Kakangne. Niku kakangne Prabu Kresna. Monggo Prabu Kresna niku bratane Pandhawa, bujangane Pandhawa. Wis ora aneh nek sampeyan beda karo garwaning Prabu Puntadewa. Baladewa nesu. Sampeyan didupak saka Datuloyo. Niku wis wajar. Hadan. Wah, edan. Iki bakal dadi perang, Kok. Mergo aku nantang Prabu Baladewa. Dheweke ngalahke saya mboro perang sapa sing cilik gedene ngunggu dadi Baladewa. Menang Boyong Wara Drupadi. Tak antepi nggonku melu saya mboro perang. Niku mengke sing perang dudu Baladewa ning anak-anak Pandhawa. Nek Baladewa niku wonge wis sepo mesti ngaso. Nyawang karo sing enom-enom tumandang. Loh. Anak-anak Pandhawa sapa wae? Oke. Pirang-pirang, Bos. Oke. Oke. Tur ampuh kabeh. Ngamarta niku sing ngampuh anak-anak Pandhawa, mboten kaya ngene sampean. Ngene sampean niku sing ngampuh ming pil. Kok pil? Pil ampuh. Ha iya. Mboten. Contone mengke nek anu Baladewa mboten maju sing maju Setyaki. Niku Senopati Ndarawati wonge cilik gantet nyayet bringose nglegeni kuping nggih tiba tengen tumpange kok kuping nggih tumpange kuping kiwa tengen tangane cilik atose ra jamak ngantem sampean tepyur modar saknalika niku Sencaki duwe godho jenenge godho si kuning utawa godho inten niku gedene ming sak lengen bayi tamake gunung jugruk segoro asat lho ora medeni gunung we jugruk lho tenan niku kula yen duwe godho tak tutuke gunung jugruk jugruk iki wonengen dapure lah niku Sencaki. Lah kowe ngomongke anak-anak Pandhawa iki sapa wae? Anake Werkudara ana telu. Sing nomor 1 jenenge Antarja. Niku ibune jenenge Nagagini. Raden Antarja, ya Raden Naga Bagindra. Lho. Niku wonge awake sisik kaya ula, mergo niku putune dewaning ula. Niku rasah temandang nek wis matek aji telapakan sampean didilat karo Antarja sampean mati. Loh, ming telapakku. Ming telapakan. Ming telapakan. Dilat Antarja mati niku kaampuane teng riku niku. Antarja iki, Antarja niku, Antarja niku. Liyane nomor 2 Ki Atut Kaca. Niku piyayine dijadi teng pabrik Suralaya Rika. Niku ora menungso ning robot. Loh. Robot, robot mergo awake diganti wesi kabeh. Jaman cilik-cilikan dijadi teng Kawacandra di muka balunge jupuk. Terus diganti wesi. Sirah klontongan wesi. Lengen linggis, driji gunting, weteng ceret. Bokong tong dramaan pacul terus apa untu gatri cangkem jeblakan tikus niku Gatotkaca ususe kabel
Niku galuk uyuwe edang kopi keringete banyu aki niku senengane nek gelut ngincer sirah anggere candak sirahe sikile mancal pundak tuwek botol ndase ndase sapa ndasmu kowe ora ngono kuwi tolong kowe kandhan-kandhane ngeyel niku tenan. Sing nomor 3 jenenge Antasena. Niku satriyane ndugal kewarisan glelenge Raja Majamak, kancane gali kabeh. Niku Antasena. Ora iso basa, ora iso ndadak, ora iso kanggo, ora iso tata krama. Mune wis temandang digdaya kliwat ikur. Ukur. Kliwat ukur. Kacarita kelangenane Iwang Pikulun padha wenang. Sapa wani karo Antasena? Sampeyan diantem pisan tuk. Antara orang mudian mbok kula nyembah selawe taun. Antasena niku, Antasena niku ora tau teng kasatriyan sabane pasar. Merga wonge merakyat. Kancane kawula cilik nek mangan ra tau ning kasatriyan, ning angkringane Mbak Wita. Awan jatilan bengi kelonan, bayangan. Niku lho Antasena. Mulane sampeyan maju arep ngayunke Prabu Baladewa niki mengke kula-kula bujane kula bali nggawa bathang. Lho, bathange sapa? Bathangmu kuwi. Merkasa le ngeduk jugangan. Gop, Nun. Tak butekke. Nek pancen wong-wong Amarta ora wani nandhiki Prabu Jaya Sudarga. Prabu Baladewa ora bakal wani karo aku, najan anak-anak Pandhawa nom-noman kaya ngopo? Luwe nom tinimbang aku wong grang wong tuwa ora kalah karo wong nom. Nggih. Tontonan kok aku ora iso mbedah negara Ngamarta aja tuntang Prabu Jaya Sudarga. Atos-atos, atos-atos sini. Tuti lamun gatututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora ngono magawe gelaira wang wang Satrio kandet ngeyayat beringo singul regeni kumbang tumpangi kuping kiwa tengen sawo Setiaki wis Jaya Sudarga yo sing buri wong unauno Antasena ngopo kon ngamplengi kok piye unauno apa kon ngamplengi iki lho Jaya Sudarga ono parat ora sandadak kowe ngayunake Dewara Drupadi Setiaki tekan kene minangka wakiling kok Prabu Mandura supaya kowe tak elingke aja nganti ana dadi banten ning negara Ngamarta kowe mung ijin tanpa ruwak sawangen wadyabala Ngamarta segelar sepapan ngibarati kaya dene iwak kecemplung ing wuwu sulung mlebu geni tangeh bakal urip mesti bakal tekaning pati mula tinimbang kowe tekaning pati dina samengko kowe baliyo baliyo aja mbok bajotake piye muni piye kowe apa mbak anggap aku wong rusak dan terus urban iya apa mbak anggap aku wong jirik kete wedi mati Setiaki tirimbangane aku bali tekan negara ing Parangkencana ora mboyong wala Drupadi
tegel janggaku aku mati kodok mati sio lu neng kene ngadepi wong pirang-pirang nadian aku kalah neng kalahku mati Perwiro. Rojo kaya manuk guwek ngene kok cerewet. Mangkel aku kandhani ngeyel. Iki ya ngono. Wis setengah loro kurang kok ora perang-perang. Sing ngenteni selak ngantuk ya. Omong wae. Ayo tangi legane atiku. Tiba kantep bayuat mojo ngelro isang. Kaling ana risang satriya Wiratamdama. Biasane mampir cangkem kula. Ayo ora biasa aku kaget kebablasen. Kenang apa, Gok? Lah kuwi weruh ora? Weruh. Ketemu sapa? Sencaki. Karo Antasena. Ratu Gustimu dilekke ngeyel. Heeh. Bali ora gelem bali. Kowe mesti mati ning kene. Krupunten. Ayo, aku ora wedi luwung mati ning Ngamarta. Antasena pecah diasmu. Ties. Guajul raine. Ngletak. Mbok dilikono mati apa urip? Modar. Ratu Minggleleng tok kok iki. Ha jelas mati. Ya ora tak kira mbok menawa urip. Dieling ke yolong ya Gusti monggo kula aturi enget Gusti monggo kula aturi enget Gusti mak Gusti monggo mumpung anget kula aturi enget Gusti kula aturi enget Gusti monggo kula aturi emut monggo kula aturi ngemut Gusti emut emut tiba kantep bayuat mojo ngeling ana risang satriya Wiratamdama. Ngeling ana satriya Wiratamdama. Kok nun wong Ngamarta gelute ora wani jerijen getitik sing ngedepi aku wong loro nggih kula ngerti sing arso Sencaki sing buri Antasena. Yuk pulang yuk. Bali piye? Niki mesti mati sampean. Lah wong Sencaki wis karo Antasena kok. Sampean Sencaki siji wis antek. Kok tambah Antasena. Wah, saya nyemelangi. Tak coba niku, nggih. Ini mungkin nek kalah mundur mawon nggih sinuwun. Ampun dipaksa, mungkin ndak malah kula sing ngrekoso. Wis kula saku kan cangkem. Mundur. Nggih. Kaya ming ngomong. Ah, soromu apa-apa. Ini begini ya Om, daripada nanti Anda meninggal dunia mundur. Ini kalau ngomong ya sampean, aja wani bisa-bisa karo Sencaki. Sencaki ini uang dikdaya, uang kelima tukar Antasena aku yang tidak, uang mundur. Ini kalau ngomong karo sampean, aja nganti wani bisa ini mundur. Sekelangir lah jama-jama. Mundur, mundur. Eh, Sencaki, ayo, ojo melayu. Maju, lekari ngatiku.
Sudan. Hati-hati Nggih, lo ngerti. Wah, edan. Wah, wong jiring ketik wedi mati. Ngerubut karo aku ora wani jen bodhe jen. Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Pripun to enten apa? Gayeng tenan. Wah, ya wong niki nek gotong royong iki mesti apa-apa cepet rampung. Ora mung tandangi ijen dak ijen. Weruh bolong weruh. Ratu Gustimu musuh Sencaki ning liyane wis do tata-tata. Candhak Sencaki sek nggon rai karo Antasena dugang jier. Candhak Antasena dugang Garukaca jier. Candhak Garukaca dugang Antarja prol. Ora entuk oman kuwi. Ora entuk oman piye? Ora oman papan. Lah iya, lah iya. Kok ra entuk oman? Susu ya. Edan. Wah. Kabeh melu nyambut gawe kok niku jenenge gotong royong. Niku saling bantu membantu niku wonten niku. Dadi kabeh masalah iso rampung niku nek ditandangi wong pirang-pirang. Ora mung sampinake dhewe mung ijen kaya wong geleleng-geleleng. Ono sing mabur barang saka dhuwur. Gatotkaca. Wah, mulo tangane atos ora jamak-jamak. Damangi sekali nggih se. Ora kon matur mau ta sekali nggih. Ono sing wong isi sik Antarja. Komplit kok, komplit. Niki nek sampean mboten ninggal kondur niku nyemelangi niki mengkene saya nesu kabeh. Wah, wow, saya remuk sampean. Asli kula mboten goroh. Nek sampean gelem kondur selamat. Rasa mbayong Wara Drupati. Aku lho niki sampean. Ngandel ora. Ngeyel lo kandhani. Wah, oh, kowe pandeng rawani ndelokke. Bali ora. Bali ora. Rasa mboyong Simbok Wara Drupati. Konangan Antasena nggo gatheng jiramu. Nggo gatheng mawon. Lah iya, lah iya. Ngeyel kula niku wis ora kurang-kurang ning ngandhani ya senengane ngeyel ora jotos e wis ora. Apok muka pahan domongi kok angel musuh Raden Antasena kok arwani sanggu menang apa aku ya surah kurang li ngilik ke kok ngandani ngeyo jotos mawon nyepelek ke sopo iki? Iki Pak Dini. Pak Dini sopo? Pak Dini niku niki sing ngejok-jok ikon bayang Wara Drupati utang kemulo. Ah, wae ngaku wae jotos wae. Wong kok kaya tong sampah. Jejeli plastik mawon. Kok modar. Antasena iki sepeleke. Ah. Mula kula kandhani ndang mundur nek mboten mundur niki mengke biasane bar Antasena niku Sencaki lho, tenan lho. Kula sing ngomongi lho, Sencaki lho. Ah, lha ra tenan. Ngomongi kok ngeyel ora. Nek Sencaki ora aku yang ngomong langsung des. Sekalian, sekalian ndak ganjil. Gleleng. Ora gung kowe kok ora to? Lho kanca sekake. Oh.
aja kuatir kok. Niki nek sampean mboten ninggal Bali, oh dilongkas Gatot Kaca lho. Gatot Kaca nek ora percaya, kowe wis ngomong Gatot Kaca uju. Iki ya padha wae ya. Mutar wae. Ngomongi kok ngayal ora. Kowe. Angslup. Ora kok karo bilung kok manut kabeh iki lho. Ngomongi biyen iku tau gawe klub bal-balan. Kula Gatot Kaca antar-antarna ning kalahan. Oh. Ini sampean mboten gal bali, anggone Gatot Kaca lho. Nah niku ketok yang ngene wis menyut iku Gatot Kaca niki. Niki angine wis kaya ngene iki Gatot Kaca. La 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 la. Mutiar ora kowe. Waduh. Wah. Mutiar cocokmu. Yo anggepe kowe terus. Kok aku hooh. Wah, ora kompak iki. Mudar ora. Anggepe ora aku resa jomboyo ngono piye. Kok nun. Aku arep maju meneh. Mila domongi ngeyel. Sampeyan mengke mati lho. Wis to, meneh wae. Aku duwe siung. Siung, yo. Sopo kita lak cokot tekan yang mati yang ngabih mau ngamar lak cokot mati orang tua tak boyo lho gini dia siung ngampuh gini dia siung ngampuh ini mengenai senganti sencaki kita lak cokot mati sencaki lak cokot mati gaduh lak cokot mati ondor lak cokot kabe ondor lak cokot mati telak aja ora. Airane telek barang arep dicokot. Usah tru kok dadi telek barang to. Ya men apa-apa arep dicokot apa arep dicokot yo ora bayar kok jurne kan bayar ora. Wong muni anggere ora bayar kok jurne apa-apa dicipi apa-apa dicipi. Cokot ra enak baleke cokot ra enak baleke. Oh kok jurne kat kancane ora omah apa-apa. Cerewet minggir tajange dhewe ngomong ngamar to kok. Dwi Nares Soro Kresno Kalangkung Kalangkung Tresnani Romarang Diaban Loncinawi Kau Rabu Bie Naturakan Ketiwasan. Loh Ketiwasan Bie Nalindro Prabu Jaya Sudarko Pancen Nyoto Tidoyo
sedaya para putra sami kapracundhang, sedaya para putrin sami mundur awit kridhanipun Sang Prabu Jaya Sudarga. Nadyan ingkang raihipun cokot kemawon pangraos kula, panas badan kula. Wah, iblis lan panemane jajalan sekretaning bawana. Wah, Jaya Sudarga saya ngewah-ewake ngiyasmana rata manturo Prabu Bola diwenco minggat go gaten sirahmu parantu. Gembelo sirahmu geleng pacakmu. Kowe iso ngundurke anak-anak Pandhawa, iso ngundurke Senopati Durawati Setyaki. Kaya aja kongas, kaya aja adike ngadiwa dikurungno. Ayo, Gangge, iki tata mantra Prabu Baladewa. Sing pasang sayembara sapa iso sing ngalahke tata mantra wenang Bhayangkara Durawati. Gangge, aku patenana. Piye? Kon mateni ya. Cokot tugel gulumu, muni piye kowe? Muni piye? Cokot tugel gulumu, heeh. Oke, cokotan ya. Nyanya cokotan ya. Nyanya iki cokotan. Nyanya ge cokotan. Ge cokotan. Kowe iso nugel grune Baladewa, sasat iso njara langit. Ya kowe, cokotan legane ngandiku. Hai. Wae. Mati aku. Mane jajaran iblis lan manusa ora tatanan. Wah, dapur kaya ngene kok digdaya gulu karepe dhewe. Dicokot gulu ora tak kipatke tugel tenan. Wah. Ngopo kowe? Mula dadi wong ya aja sok gleleng. Apa dianggep sing digdaya dhewe Baladewa. Diwas bengok-bengok nyumbari mungsuh mung dicokot nggon gulu mundur. Nek cara aku isin dicokoti awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek rata unduri aku iso tekaning pati. Watake wong maju perang, aja nganti mundur, mundur yen wis tekaning pati. Kuwi watak Werkudara. Werkudara dudu Baladewa. Ning watak kasatyan yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono. Nek cara aku maju meneh. Maju meneh mbelani Drupadi setengah-setengah. Ora lair batin nek cara aku isin. Maju meneh. Panus wari jajalan iblis anak. Eh. Jaya Sudarga, menungso kang kaya kowe. Apa dikira Baladewa kalah karo campurmu? Kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kiai Nenggala, Kiai Alugoro. Aku meguru karo kowe selawe taun legane ngatiku. Ini markane patimu, Pak. Wong iki aja gampang diobong. Wong sing dibombong Werkudara kok terus karepe arep nesu. Ragayeng. Jaya Sudarga menika didaya. Nek ora wedi, inggih kula ngertos panjenengan mboten ajeng kula ngertos. Ning menawi panjenengan majeng mawi Nenggala mangke ditamani Nenggala ora apa-apa sampeyan malah kewirangan lho. Wong dicoba ora apa-apa ning kula kaget ngertosi menika mboten napa-napa dipun tamani Nenggala. Lah kok Yai Kresna ngerti? Ngertos. Terus iki piye supaya Jaya Sudarga nrimo ora bedah Nenggala Ngamarta? Gatotkaca wonten timbalan mrene ngger. Tak jaluk gawemu kowe gelem ya. Nggih.
menawi ing dawuh Prabu nadyan kadawan pejah kula nderek sisep sembire kurang-kurang bejane pancen gondol nyawa nanging kanggo supaya mirujengake kelawan wakmu Wara Drupadi kudu ngono Gatut dari mistaken dawuh kebareng Paduka manjing gendogo gendogo iki tak akokke isine Wara Drupadi mengko tak weneke Prabu Sudarga kae mau mriki mengko yen wis tekan negara parang kencana yen gendogo iki dibuka sing prayitna ngati-ati nggunakno Aji Narantaka Aji Brajamusti Prabu kang jeneng Prabu Pathaka Bawarsari ringkesen ringkesen aku pengen weruh kaya ngapa wujuding Prabu Pathaka Bawarsari mriki ngestaken dawuh manjing gendogo mriki ngestaken dawuh sik kersa sik meneng ngati garuk kaca cilik loro gedhe tekaning pati sampun to mangke dipun awat-awati saking ketebian oh ngono inggih yo aku manut manjing garuk kaca mriki nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik garuk kaca sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kumitirane ngastoane ngasto kang kumitirane ngastoane ngasto Jaya Sudarga. Nun sewu menika sinten? Ditepungake wae aku Narendra Ndrawati kadange taruna Kakang Prabu Baladewa. Walah dal. Sinuwun Kresna. Iya, pancen mengkono. Kemarengipun pados endi? Menawa badhe dipun rasakaken anggenipun aduh atos sing balung leting kulit. Nadyan kula ijin tanpa ruwang parandene kula mboten badhe ajrih mengsah tiang-tiang amarta. Aku percaya marang kaunggulanmu, Prabu Jaya Sudarga. Nyatane koko Prabu Mandura wae ora keduga tanding kridamu. Mriki, ngajeng paringipun. Yai Prabu Darma Kusuma wis tulusan karawan aku marengake gendoga isi Wara Drupadi. Aja nganti kodanan sarta kepanasan salirane Yai Wara Drupadi mula banjur drebokake ning jering gendoga. Waduh, walah dal. Wah, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Menawi mekaten Wara Drupadi sampun kaparingaken dhateng kula, marata gagi sawangen iki gendhaga isi Wara Drupadi. Oh, iki. Gawanen Bali. Aturna Prabu Pathaka Bawarsari ya Prabu Kacepot niki. Ngene ngaten. Selak dados pengantu antuning sinuwun Prabu Kacepot kebareng gendhaga bali kula boyong sing ati-ati aja kaya bocah cilik sinuwun mandra kula nyuwun pamit bo ra caturan menika menika mbok ya aja ngono di pamiti ape-ape kok siji engkel nyokot guluku lho la ingene nek sampun paripurna ta peperangan kok dadak kaya ngono lho mbok ya ya Sudarga sing ati-ati muga-muga kesandung sripet lakumu lah wong nyangoni kok kesandung sripet mboten napa-napa kula ngertos kados menapa sengkel penggalipun sinuwun Prabu Mandura
Kula nyuwun pamit jinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Jaya Sudarga niki, niki. Sang Arjuna semunya semunya kang kamanung san kasrepan tinggahing mungso dengan bodoh kadang hayo toyo wanta Arjuna wonten maring adaku kira geraing Kiai Semar ana sambung rapetin alindur kemapan ana ing marang kencana iki Dimas. Kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten. Lho iya. Ya mung saka panggerbaning penggalipun Kakang upama ta luput jer pun Kakang kuwi manusa lumrah inggih. Kewara paduka. Kowe lumarapun ing karang kadempel, tilik ana Kiai Semar ing nandhang ruga. Lho iya. Matura yen to ngamarta lagi wae geger. Mergono pengamu ing utusan Nalendra saka ing parang kencana ingkang jeluk Prabu Kacepot mriki ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Tak kira Kakang Semar wis tanggap marang sasmitaning sun iki mau Arjuna mriki nah ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lajeng Koko Prabu, aku tak nututi kelawan Gendhoko isi Gatotkaca mau kelawan kadangmu Jodipati. Lan sak pirangan putra-putra Pandhawa mriki ngestaken dhawuh. Mangkat Janaka nyuwun pamit Koko Prabu Mandura nyuwun pamit ya. Surti ting ati-ati duga-duga digawa Janaka Jaya bocah cilik. Oh,
Semari koten prayitno semuriris semuriris eko palit niku napa to Pak? Jan. Nganti sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah. Ming gagas karo bapak kaya ngoten niku. Nek wonten kepinginan niku paring dawuh. Nek duwe gegayuhan niku ngendika, mengke ben anak-anak niku sing iso piye carane supaya apa sing dikersake bapak niku asembadan, ya Tru? Heeh. Nek panjenengan menggalih lungane bagong-bagong iki rasa digagas, wong bocah niku ora tau oman. Mbok menawa bagong lunga niku mergo ana kencan semayan karo kancane terus dolan teng pundi, lunga teng pundi sing adoh parane ra ya butuhke wektu le bali ta. Rasa dipenggalih, bagong niku mboten ajeng, kene napa-napa mboten ajeng. Menika cah nekat. Bagong niku ora bakal ngelih ning dalan ora bakal nika ya duwe kepiyawean nyolong. Dadi ya ora bakal kapiran teng dalan niku mboten sah digagas. Nggih ya. Napa sing ditekake Kang Garing niku ya didahar to, Pak. Nek bapak mboten kersa ngendika nandang lara, monggo kembange wong lara niku ming nuwun sewu mboten nonten tekaning pati. Terus nek bapak pun mboten nonton marem penggalihe. Oh malah dukani karo dewa wong kewajibane minangka dadi pamomong durung rampung kok. Kandang golek dalaning pati niku naminipun gigi mangsa gelak wanci niku mboten prayogi. Mula paring dawuh enten napa kersane napa men anak-anak niku kabeh do ngerti. Ampun kon meneng mawon ora mubah ora musik. Kaya ngoten niku rak mbebayani sing nyawang to, Pak. Miat langen ing kalangguan. Aklar pandan moncer. Oh. Tinoler kekoneng surung sora ditahan padhang. Kasor lan pacaring purnama ing kekono. Dereng antos paripurna Kelurahan Semar Badranaya. Kelurahan Petruk, Kelurahan Nala Garing kangipun sami yang repa dhateng sanesipun Kelurahan Semar. Katrenjo praptaning Panangapanda Raden Janakarya Cingak Sangya para panakawan wau. Kulat para Sang Arjuna semaya kang kamanungsan. Sang Arjuna esmenya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuhe ran padha kadang hayiwataya Kakang Semar aja kaget aku ing ngrapta Kakang Nayantaka wilujeng Tandara iya Bagaring slamet tekaku
Yo jengten, yo pintu gak tombo. Bapakmu tansah koyo ngene nolo gareng gelas nganti susah. Apa ora ana cara kanggo bapakmu gelem paring mangandikan? Nah, ora iso niku angel, aleman kok niku. Ngecarane bocah cilik niku aleman. Nganti jeleh lek kula ngripe karo Petro ya, Tru. Heeh. Muni mumet sithik dhisik wah sambate ngarwara. Mbah coba aku tak matur karo bapakmu kula nggih, dicacal mawon mboten apa-apa. Gagang Semar. Kakang Noyontoko tangiyo kakang Wuhanamu yento negoro ngamarto ke taman lelakon kakang Semar ono swijining nalindro prapto ni negoro ngamarto yang ngaran Joyo Sudargo ngayunake marang putri yoki garwaning koko Prabu Punto Dewo mongko kanyoto Joyo Sudargo mau dek sekti kalintang jayaning perang wekasan kabeh Senopati Ngamarta padha mundur. Tumuli samengko Kakang Mbok Woro Drupadi binoyong dening Jaya Sudargo katurake marang Nalindra ing parang kencana. Prabu Kacipet ya Prabu Patoko Bawursari. Kakang yen tanpa Kakang Semar kaya ngapa lakoning para Pandhawa Kakang Nayantaka. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lurkin sanging risang mawe gandrung kocap kata itu nalika semanten dupi midanget wonten Nalindra ingkang jejuluk Prabu Kacipet ya Patoko Bawursari dadya gumregah Kyai Nayantaka mila gregah kaya wungu saka Nindra. Boten silih pamireng ndoro wau paring pangandikan Nalindra parang kencana Prabu Kacipet iya Semar nggih Prabu Patoko Bawursari iya pancen mengkono ingkang ngersake ndoro Drupadi iya Kakang Semar akrokane kok kaya ngerti sapa e Pak kok kaya ngerti sapa e Pak wedhus-wedhus rasa do ngerti kuwi barang waras kok ngene iki anake wedhus to. Pancen cebleng tenan kok. Sengit aku mau ya lara direripe ben mari barang mari anake dunekke wedhus. Iki sing marake kula waras. Karep iki Kyai Semar Widen ampun kesuwen teng mriki. Awi dijujuk negara parang kencana kula tak ketemu karo sing jeneng Prabu Kacipet niku wau ndara. Semarek koden prayet ko sumureres
merenos mubang bang aruno dini traning bukorapo sabaning kukilo ring kanikoro saketer kinudungan ingkong lir pusing pinitan co toking ayam wono merak manguhing bagakan jagal dewa badara ya jagal pangestu ngara Jaya Sudarga. Iya. Kula ingkang sowan jinuwun. Persasar kaya ngenteni sileming uwuh. Kumambanging Sila Kresna. Inggih. Anggone ingsun ngarantu marang praptanira Senopati Jaya Sudarga. Iya. Komalang gawa wadah jangan. Iki apa Jaya Sudarga? Tinggi. Si, sabar. Cangkemu kalah ro kenal pot. Tinggi. Nyuwun pangapunten sinuwun. Menika gendhoga isi menapa ing paduka kajengaken. Maklutsu kwalik. Maklutsu maksudmu. Maksudlu? Nalika semanten sinuwun buta kaliyan kula menapa? Kula utus supaya nyuwun putri saka negara Ngamarta ing Suwangi Dewi Wara Drupadi. Menapa sampun paduka dawaken menika kasembadan panjungkonipun sinuwun Prabu kaciput inggih patokol Bawonsari. Piye? Kasembadan panjangkanipun sinuwun Prabu patokol Bawonsari. Ya dalah Jaya Sudarga ora ujar ora kaul. Sesuk-sesuk tak gantung. Wong saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawaken malah digantung. Maksudku tak gantung jabatanmu. Jabatan Alendra dadi kadange taruna Prabu Jaya Patoko Dewanu Prasaja. Yo. Kowe tak dadekke Ratu Gong Binatara. Inggih, matur sembah nuwun. Pate wonten dawuh. Kowe tak unggahke derajatmu dadi RT. Waduh. RT menika jabatan ingkang aja ngemengke gawe KTP gawe apa-apa tanpa tanda tangan RT ora iso kelakon. Kuwatno. Iki isi wara Drupadi temenananan. Iki. Saestu sinuwun. Aduh. Jaya Sudarga wonten dawuh. Nek pancen kaya ngono. Isine bae wara Drupadi tenan. Coba tutuping gendaga iki copoten. Nek wara Drupadi terantak ubro tak gendong nyemot tak gawa neng tilamrum Jaya Sudarga datang neng kalang juan aglar pandan moncar tinan ler ke konang surum soro titan padang kasoran bacari purna mengge kono dasare mongso katiko sigar sambuk katutuping gendhoga Sang Jaya Sudarga parandring salebeting gendhoga Raden Gatutko camet aji naranta kanggo ndeli ponang tutup temah datan kawo sambuk katutuping gendhoga kagyat kadrakasan Prabu Jaya Sudarga wau wow.
tujuan. Sewu-sewu kalepataripun ingkang abdi tadah wadon sinuhun. Nyataripun tutup kula bikak mboten saged. Goblok. Wong isih kekancingan ngene kok dibuka. Menika mboten wonten kancingipun. Nek ngono pancen pinesti swara Drupadi rada aleman. Jaluk sing buka panjenengane ingsun. Rada mundur, Jaya Sudarga. Iki kok tak buka Drupadi wetok lak tubruk. Kula semanggaken paduka Gusti kula sanata. Sumangganipun badhe mbuka tutuping gendhoko menika. Iya, njaluk pangestumu ya. Niki. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lirgin sanging risang mawe gandrung. Dinukak tutuping gendhoko. Lakon kabuka tenang gendhoko nalika semanten tanggaping gati risang garukoco. Kemutan dawuh timbalanipun ingkang wohing Darawati. Sigra nyaut Prabu Patokol bawa saya di beto ngambak diri kantoro paket Prabu Jaya Sudarga. Para Drupadi. Halo. Para Drupadi kowe ndelik nanti para Drupadi. Kaca kasing yen wis bisa bali ana ing kene pun wae ingkang ngututi karo playuning Jaya Sudarga kula sampun saged mikut Prabu Kacepet nggih Prabu Patokol Bawursari namung nyatanipun kegiatanipun ngedapi-dapi kula dipun buang ngantos dawah wonten ngajianipun wa Prabu Ndrawati. Lho lha kok edan temen ing atase kowe kuwi iki satriya babaran kayuwangan mungso Prabu Kacepung iso dikipatake nyatanipun mekaten merko dora njajal ora yowo dapure senengane apa sapos? Menehi aku gendhoga jarene isine Drupadi jebul isine satriya sing iso nyenthik tanpa sutang, mabur tanpa lar. Sing duwe satriya sing duwe caping gunung. Saben bengi lawang kono. Caping Basunanda trumpa padha kacerma. Kotang ukuran 35. Endi menung sane? Ama Suramrata, Jamrata. Iki sapa ngaglane ngarep aku, Raden Werkudara?
Wah, ngerti karo aku, ngerti aja meng kowe. Bapakmu aku ngerti. Sopo bapakku? Prabu Pandhu Dewayana. Mbahmu aku ngerti. Sopo Mbah Abiyasa? Bapakmu menak ngerti. Sopo Palasara? Mbahku lisak dure Palasara, Pala Kependem. Pala Kesimbar, Pala Gumantung, Kudus. Ora kena nesu werku dara. Wah, kaya aku tahu krungu swara iki, krungan-krunganen kowe. Wah, kowe ngalahke Gatukaca. Bapakne ora trima. Mbane on melu sisane ngene. Apa sih? Wah, tendang ora apa-apa tak kon males kok ngambung pupu. Wah, dicipok. Nanti abang kaya ngene. Ora ilang-ilang. Bayar rimpi mesti nesu. Kalah to? Kalah, mundur. Wah, edan dapure kaya wungkal. Menangan ora pati nduga mono jane wong iki kaya ngapa to. Kok mulai gedabikan merono mrene iki ngapa suka-suka aku nek ora gedabikan rasane awak kurang sehat. Ayo ndi gak mau sing gunake kukune arep nyubles wetengku weteng kaya ngene cubes nganggo kuku sapa iki. Takon karo aku Ratu Ndarawati Prabu Kresna mesti. Ada Kresna bojomu telu ada. Konangan kowe saiki. Kresna bojone telu. Rukmini Setyabhuma Jembatan Ancol. Jembawati, heeh Jembawati. Ya. Lho mestine aku mbelani adikku Werkudara. Werkudara adimu to? Iya no. Kowe wani karo aku sing tak wedani apamu kowe? Lho. Wong dletuk nganggo mah ngono barang iki. Sing tak wedani apamu? Kendhita yat mimang kadangul dewa, ora ngalake karo Prabu Kacepet, ya Prabu Patokol aja kualik. Prabu Patokol aja kualik. Ojo Prabu Pakon Patokol ya. Tiban senjata cakra pecah dadamu tibano tibano mati dening aku ya. Kepiye kae maksude? Mune tiban jata cakra kok minggat. Wong nek jireng getih wedi mati ya kaya ngono kuwi. Ayo wong Amarta ora meneke Dewi Dropadi nang pelukane Prabu Kacepet. Lah
bali ya. Sungsang bawono balik kaya Lung Amarta. Wis waluya nerma temajati pengestunipun sampun. Kula sontekke kok niki, Pak. Kula mung kelangan karo kelanganan kula, Ndara. Kelangananmu sapa? Napa sampean mboten prisa? Nek sing loro niki rak mung anak kula angkat, nek kelanganan kula ora. Sampean sampun ngerti to arep kula? Lah kaya apa? Kelangananmu ngamuk kae apa? Pundi? Neng kono. Lolo Gareng Petro. Adimu kae cekelen ganene. Nggih, sing kae tak bawa nggih. Ada orang fakir miskin. Wah, rombongan kere. Kok medhoke karo aku apa anggemmu kok iso menang karo aku, ha? Iki sing jeneng Gareng, iki sing jeneng Trepuk. Wedhus kok iso dadi kaya ngono ya, terus gleleng tenane. Sandangane ya mas-masan kaya ngono. Loh, orang kaya pada kecah tipis rak Bagong to us ngawur Bagong sapa sok kenal kowe lagi wong melarat kang gak ketemu wong sing sok kenal sok akrab pas durung meng golek sandang pangan ana oh minggir iki dudu kelase kelasmu kowe kelas ekonomi lemah. Iki kelasing para her-her, kelasing para priayi-priayi, ora kelas kere, kelas kere kaya ngono kuwi. Mutar dening aku. Nutuk aku kowe. Gogok kok diliwati. Iki mesti ketuane kere. Ketok tua dhewe, lusuh dhewe. Blekutek dhewe. Awakku bali. Awakku bali seger. Awakku bali kepenak. Otot bebayuku sing mau ning lokro kendo saiki kok kaya entuk daya kekuatan. Boleh. Ngapa ngono to aku tole-tole? Kowe ra anakku to. Wes ngawur iki putrane Sang Hyang Bathara Wenang e. Nek omong waton jeplak cangkem. Pedus tenan kok. Kok iso digdaya ya menungsane ya. Aku getak eling. Ngapa dak aku ya digetak. Kowe ora menang nek karo iki meh padha kekuatane karo bapakmu. Mergo iki dumadi saka ayang-ayangku.
ayang-ayang apa? Rasuti tadi ayang. Mikir, ayo kana-kana do turun nang ember toko kono, mikir. Aku ora omong karo wong kene-kene, mikir. Kana-kana do turun nang isor kretek kono kene. Edian. Ngelarake ati tenan ya, terus ya iben. Iya, kena anggere. Ngapa wedang apa? Nyong. Nyaki ketuane kere ku iso jenenge kowe. Ah, tambani, heeh. 100 go wong telu, urung taune gede 100 ta kowe? Urung taune gede 100 ta, gede 100 kaya ngono ya, Bang. Nule 5. Ah, oh, bendina ming ewon. Su tenan. Bapakne dikuya-kuya. Kowe salin ora kowe? Salin piye? Salin dengkulmu melacot. Ora salin ditenono, tak ajiar dhewe. Lho. Wani mbek aku. Sing tak wedeni apamu? Kuwi ngoni-ngonmu terwelu terus drapah kowe sekarang karek. Aku dadi kowe arep musuh karo aku. Arep piye? Kowe arep gunake kekuatan apa karo Prabu Kacepet? Ya Prabu Patokol Bawarsari. Ngejigir rambune nek. Apamu kapan kowe? Bapak iki sepeleke. Ayo ndang gawe wis. Ndang. Ndang gawe wis. Oh, ngapokmu kapan kowe? Ah wong arisan iso semaput kabeh kok. Ora diden kemer. Babar sejatine wujud. Terus Pak, mangkel aku dunia ke kiri-kiri terus Pak, terus. Terus Pak. Raine biru erem kok. Le. Waduh, ayo keracunan nek kuwi. Bagong tenan malah keracunan piye, Tru? Wis ben nggih wae, ora apa-apa ora. Aduh. Wala. Kaya mabuk perjalanan ya, Tru. Edanan. Bapak saking tresnaro Bagong tinggal lunga Bagong nganti loro. Aduh. Ayo gek waras. Waras cengelmu. Kebangetan nek kowe Pak nganti metu ampase barang. Sarunge nganti kuning. Kono ganti kono. Eh cerewet rasa dadak ganti ben. Engko ora garing dhewe. Waduh. Waduh. Lu yang medani iki tenan. Bagong. Dadi ratu barang. Ayo karepe panitia. Jane yo sirku yo mah. Lah iya. Lah terus wadya balamu kae. Wah, patik senopatiku sing penting iku nek ora takon
diganti ndak malah dadi kaya ngono terus ngono kosong. Sinuwun kok sampun lukar. Wis paripurna lakone. Ya menggo kaca benggala sing jeneng kawula cilik iki ya diwenangake gayuh derajat sing dhuwur. Merga ketrima karo rane menungsa iki gumantung karo sing gawe urip. Cacing kae kalau mangsa iso tekan pucuk gunung, kenapa menungsa tidak menggantungkan cita-cita setinggi langit? Cikalo jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Cerdas. Pinter. Lajeng kula ganti. Inggi. Ganti kae. Inggi. Ayo. Gek kondur ning kasatriyan Dresila geni. Kendali soto kira. Oh, ada kendali. Lali ya, aku tak kira nek wis apa. Kono kondur ning kendali soto. Ngene iki. Kudoro wasawai para kudoro Ratu Gustiku tekaning pati belakno. Wah kowe kudu mati. Hon eh kowe sama dangi jagat tumungo-mungo paneng sapuca ing wukir marbak bang sumirat keneng soroteng surya mikolan gunung gunung sedaya sampun paripurna wiwit purwa madya lan wusananipun kali sing sambikala nir ing rubeda mugi-mugi sedaya katentreman kabagas kewarasan kanikmatan karukunan sedaya sumandika dhateng sanak kadang kula ing sami lenggah wonten ing palbabang mriki tansah sengkut gumregut tangipun gotong royong saengga mujudaken desa ingkang sae lan saged migunani tumraping para kawulanipun. Yo. Purnaning gati sura sudira janing kangrat swa brasta tekaping kula darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih ndara. Okay.
maring dawuh Kali Semar yen to Semar sak mangke badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun lha ing atase namung sak kula dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mongso kala sok barengi. Mong kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuat napa pacoban kanugrahane bakal luncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu gayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kula kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Mongko tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus wakon kasembatan sing digayuh niku kula sing semelang. Mongko Semar niki wis tuwa, anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo duit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan karang kadempel jumbo kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to, Kak? Nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Anturja lan adiku Abimanyu merga miturut Antasena. Kakang Garwaca Kakang Turjo adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakekne Semar dangu lawan penemune Antasena, aku matuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku saguh njaga katentremaning karang kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda, ngene bakal matedhake kinaryo lantaran tumedhak ing kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho Den iki mboten enten apa-napane. Ora apa-apa, Kek. Lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakene Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Yo. Ora bakal aku rubu-rubu gedhang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsane yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan kowe bakal labuh lawan Siwa Semar kejaba amung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning karang kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wo. Aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garukaca gawe tentreming karang kadempel mbok menawa ana dom sumur ping banyu lan payo-payo ingkang bakal katempu ing samirana ngiri gudha marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Wah, matur nuwun. Lur Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndaraku ning dina iki, ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana ning sing giri godho, ngene bakal dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan, kowe piye? Duwe apa penemu? Awakku iki lagi anget, Pak. Awakku iki lagi rapenak.
mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentrem ing Karang Kadempel iki Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu tak kira wis cukup, aku tak ora sah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku kuwi anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggap sentosa dhewe iki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur-syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajati wong tuwa. Bagong piye? Aku anane mung sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye, Tru? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak iki arep dadi lantaran tumedhak ing wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir mergo sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayuh wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuhane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatire bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njaga katentremaning bapak. Ngene wae, ambek saiki anu wae terus nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki nang tangane para bapak-bapak sing wis kedibal dadi linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok. Ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah, padha aku ya sekolah. Mbah bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis Gong, wis ora usah omong. Ana ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancepke nang kene kon ora omong. Ya wis ya wis. Ora usah digagas. Lah. Terus wonten malih, Ndara? Ana meneh kepiye kae? Enten malih sasmitaning Jawate ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung derajating batur. Kula niku mung derajating panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere. Panjen kudu kaya ngoten, ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel niku badhe katondo tumedhak ing kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh Ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandhaan, ora ngerti tata krama, anggepe apa luwe-luwe sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa? Ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo githoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to, Gong ora? Hah? Mula kula ewuh kaya, lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampean. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun ngamarta sinuwun Kresna sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel, wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Ratune Ratu Utama Pati Pati Linuwe Pranayaka Tiasraharjo Panegari Becik-becik Parandene Tandati Taliase Kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribeti
Ong Ong Dintrim madyaning padukuhan karang adempel nalika semanten sangganing para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula Rasemar Badranaya senadyan para kawula datang wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanah ngobah sami roro datang mambah kaperbawan pangandikaning Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana wadya bola ingkang nasak wonten ing padukuhan karang kadempel datang sanes kejawi namung wadya bola saking negari Ngastina Kapandhegan Begawan Durnatu Indrakyana Patih Arya Sengkuni ingkang minggah wonten ing pendhapi padukuhan akarya cingak kang samya mulan mangrombah ing para kawula kanca piyak-piyak ana piyai rawuh wene dalan to wene dalan
motambra kanggeng pawito denceng dencengan mulane kawula do geger jebulana priyagung rawuh nala gareng iki rak begawan durna lho apa ora cetha apa pak kacamata ku ora tak agem waduh mula krada ora cetha nggih begawan durna pak mburi kae patih sengkune kerawan priyagung monggo penjake ora ganter-ganter pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya terus heeh penemban durna karo patih sengkune gong heh penemban durna karo patih sengkune wis ketekan virus corona iki kok karo piyayi kok omongane kaya ngono wis to wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar mula ngungkuli virus aja ngonek krungu piyayine nesu lho ora wedi aku ora wedi ning nek nduka ndak ora prayoga kedadeyane penemban wilujeng rawuhipun gandak blekuduk suaru gembal sumarante sumarante hawela hawela iya iya Semar selamat tek aku ning Sambikala aku ngaturake basaku kantor marang kowe ya Semar nggih kula tampi dipun sekecaken penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Semar. Rekena Pati Sengkune katuran karo Harjan rawuhipun. Iya iya. Kakang Semar slamet tek aku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih. Nggih kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun. Iya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten Gandeng. Mriki menika namung dusun benten kalian negari utawi benten kalian keraton mila sarwa sarwi cumpen sarwa sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi piyayi kados panjenengan wis ora dadi ngapa ora dadi ngapa aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki aku wis ngerti kekuatane Semar minangka dadi ponokawan kekuatane Semar minangka dadi batur iki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi mlarat, wis memper nek kowe sarwa kekurangan, wis pas nek kowe iki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura, aku mapan ana ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ana ning kraton, mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Tru. Sabar. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kok iki foto. Wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Ku nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike, kusike. Kusike, kusike. Dumo dirungokke, dirungok. Walah, headsetku ora tak copot. Woh. Duwe headset anyaran dinggo terus. Tok tancepke apa? Radio cilik. Woh. Kudu HP to. Ora kuat e. Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora. Ora ya mengko ngilangi curek. Wah. Wow. Dijiki kok. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa. Sak kersa panjenengan. Lah iya, lah ya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodo marang kahananmu. Nggih, nggih. Mula ta mula Semar biyen tek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kowe manut ta kowe gelem ma yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu uripmu ora kaya ngene iki uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki aku ngerti kowe iki saya pucet kile mangan mesti ming maune Ngastina ping 3 saiki ming Ngastina pindho ta mergo sarwa kekurangan aku wis paham aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemlangi. Sampeyan rasa wedi, sampeyan rasa wedi. Kula alus sampeyan nggawa soto Kurawa. Satos cacahe.
Apa kira-kira anak-anak sempat itu aja ngamuk iso ngalahke kulo 100? Mboten iso, mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong telu menang musuh wong 100 pun mboten dadi kelampahan. Nggih, sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten tak omong, mboten tak omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sak niki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngestina? Iki ngene, Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitane ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitane ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitane ratu, sak ora-orane karo patih, sak ora-orane karo tumenggung, menduk-muduke karo bupati. Lah kok aku butuh karo mamomong ki butuh aku apa? Nek aku ra diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ra bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngestina. Lha wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Monggo yen dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora kaya coba mung kowe, Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngestina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ana negara Ngestina. Ing wigati aku supaya prapta nang Karang Kadempel lan nakoke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandhek kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna? Saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing gegumathok, aku njaluk wenehna karo aku, wahyu bakal tak bayo menyang negara Ngestina. Kuwi wigatine. Dening sak banjure, nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane ene ngendi sarta ora entuk tak boyong, aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, Durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau pak boyong menyang negara Ngestina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kok kaya ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Kurung ora, Go. Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar duneke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon. Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar iki titising sang Hyange Semanta. Ismaya. Hah? Ismaya, Ismaya. Ata dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere, saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun upama ana sing ngepek aku, dadi anak-anak aku trimo melu sing ngepek aku ato. Ning angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lo derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae akeh kok ayem. Petro, dalem, Pak. Bagong aja tok jak omong, lak banen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya gregetke. Kok sik do meneng sik aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho Pak, ngatos-atos lho Pak. Ngati-ati lho Pak. Ora satok ilek aku ora butuh karo kowe. Nesu Bapak. Arepmu wis nesu Bapak nesu ora dianggep anak. Ora masalah. Lunga ta. Lunga arep nendi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran, Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu gayuh kanugrahan, lho nuwun sewu, dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa
nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho Penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budi pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni, lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Monggo akeh para nimpuna, para surjana sarjaning budi. Akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi Priyatin, direwangi Tapa Brata, direwangi Tapa. Apa to sebabe disebut Tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan, wong apa-apa. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik. Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungso niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sak kengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lahir lan batine. Kanthi sarana Priyatin. Mboten kok Priyatin to apa Brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana. Kekuatan sing tunggu gua kene aku ana kekuatan mboten ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura sakae keluputan niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes angka loro wong kedunungan wahyu niku. Nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya satriya sing apik, nek dadi lurah-lurah sing becik, nek dadi bupati bupati sing apik. Niku bakale entuk kanugrahan mbuh wujud napa? Mergo wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita, pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten iki. Lah sampeyan kaya ngoten iku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampeyan le putih. Ning ati sampeyan lethek, ati sampeyan kebak wulu. Ati sampeyan kebak drengki, srei panas ten patiopen dahwen. Niku mboten apik, Penemban. Dan tur wong kedurungan wahyu niku kudu iso nglakoni telung perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dinggo penemune Begawan Durna, iso dinggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedurungan wahyu kuwi do duwe watak telung perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip, niku kudu nampa apa anane, susah ya wani lila. Seneng ya lila, bungah ya lila, mlarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok gresula. Mongko racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Mboten? Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengkogek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mangtindake niku aja dipasrahke karo sak pebadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling, niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru. Ning kok tak tulungi?
mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngonten iku nek dituthuki wong napa sampean mentala. Lah carane lek kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluko aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Hadan. Nggih, Mas. Sing kaping telu niku korban. Korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir menika dana driyah. Weweh, tetulung dateng sak pepadane. Hadan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek. Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonten. Pun lo tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan, menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdomake rejekine oke. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, dhuwit didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk wae kanugrahan gayuh wahyu niku ampun jaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngrekaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus ngongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekoso. Emoh masuh lahir lan batine. Ampok tekan jaman sok kapan mawon. Nuwun sewu, bumi niku tangkep karo langit. Ratu ngestina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Hus, Semar Badranaya. Jalanan sukertaning bawana iblis lanak. Lah kok dadi kowe malah mecang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora meneng karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira siswaku? Iki wis padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe mung geti bab 73 kowe mpono kawan. Kowe iki mung batur kok mecang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar, Semar pintra kowe, kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi mpono kawan. Lah kok malah ngecomang dleming ngandar-andar ngendukur drewili kaya grojogan ucapmu. Apa rumahmu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kare ati. Gong, gong. Gong. Lare ngopo le? Bagong ngarep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok kok. Eh ya wis guys. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu-nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Api ta, Tru? Api jenggulmu mlocot ki ora. Nuwun sewu penemban. Nuwun amit pasang Kalimantan B tinebene leduni dumawahing tawang tuwang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Are ngapa kowe? Mendelik meripanmu. Kowe are ngapa? Are melani karo bapakmu. Apa dianggapku wedi karo Bagong? Ayo, are melani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu sampe enake dhewe, Mbah.
Orang nganggo petungan, orang nganggo pikiran. Awal pertama sampean teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincak. Mbok ya semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono ki ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe barang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe sprene iki dadi kere, Dur. Hus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwi ora tuwa aku mbane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Kowe iso meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunake Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndol-ndolke kuwi. Mung ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu kuwi ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbah. Donya iki ora selawase langgeng. Sing sugih kalau mangsa dadi kere oke. Sing kere kalau mangsa dadi sugih oke. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau oke. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lha pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Hus. Aku Bramana, wis ngerti? Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek meru Bagong nek iki malah guyu dhewe. Cak kok mbuh uteke iki, utekmu kuwi. Otak kok utek ora. Ya sori ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bagong Durna? Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas. Mental. Tegese kowe mana karo Bagong Durna sing tak wedeni apamu? Lho, nek pancen mana yo iki, pampanmu neter katetayan. Wah, lha iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sah menehi wayu karo Bagawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi pampanmu neter katetayan? Mbah. Lor kulon omahe bapak iki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditentokke. Kowe apa aku sing tekani pati? Wah, ora minggat metu coba yo tanti karo wa semat jasmu wajar karo kowe. Kok kowe kok ora merana iki ngapa? Lah ngapa merana kan ngapa? Heh. Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi modar apa? Si. Ah terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting